Bebas ora iki? Yo cepet pansaku. Piye piye? Ayo mah cepet pansaku. Mau isai ora isai mak arep memang. Ayo tay sana sapu nuwi. Wis mau isai. Wes. Ya jan din enek isai sana ora iki. Terus yo mah. Wis resik. Wes. Segone ndi iki? Segone ajang ning arep jiko. Kurang ya. Ajangmu nek arep jikuken. Ndang. Golek nyuci ben penak nek kono. Wes itu. Ditarik. Ajane arep jiko ya. Oh, game iki lek Mas Riko iki mungkin becek entuk pop mie. Kok mam? Yo kae segone. Jiko. Apa jenenge piringe? Anak-anak. Taman kanak-kanak Taman niki. kanak ora malah anu rame kok, Mas. Iku ngoten nggih taman kanak-kanak niki.